Sumuni kopi jahe, ya mau jahene jare rong mateng. Rong ana nduk rong tuku. Dioven lain kali dikasih ya Bu ya. Ayo dipundhut kursine Nduk. Coba ya kursi. Monggo Ndara. Menapa Teka Caputra Goro dateng para sesepuh dateng Kraton Sumedang Agung. Saiki pusaka iki bakal tak ambilke karo kowe. Ana ngaten bareng. Langsung.
saderipun kula wangsuli dhateng dawuh pangangga panjenengan keparenga kula nyuwun pirsa. Panjenengan menika sinten? Lho, Kaki Kaca Putra. Lah wong bibine dhewe kok ora ngerti iki kepiye to? Oh, Kaca Putra. Beda kelawan adat kang wis kelakon sliramu. Saking kathahipun pakaryan ingkang wari kedah kula tindakaken ngantos kula kasupen dhateng sesepuh ing Sumedang Agung. Sapunika kula Iki bebasan ora ana wong tuamu iki gantine ibumu. Lan yo kene nganti lali marang bibi to. Ayo wangsuli Kang Kumathok. Bener sing masih teko menyang Taman Madukanda. Bibi, boten badhe kula selaki. Katemben kula mawon kula ngadhep dhateng ngersa dalem Kanjeng Bibi Bratawati. Yen ngono, bener sing nyuwun rambut pinutung. Lan jalaran kula pikantuk duta saring ngersanipun Kanjeng Dharma Kesuma. Sekedhap malih kangge mawekani mangun Candhi Saptarga. Yo coba don mang aku do ngapusi. Bibi Sriwati iki ngerti sadurunge dumati. Ki ngapusi aku bakal ngerti. Mula monggo pusaka iki ora kena diasta marang sapa wae, ora kena uwang saka astane Kang Mbok Bratawati. Nek kok suwun saiki tak jaluk balik. Menawi kula wulungaken kepenak panjenengan sengsara kula. Bibi, Ayo longke balik menyang Bibi Sriwati. ngantos dumuginipun pecah. Bebasan boten badhe kula wangsulaken. Ora kok balike. Apa kepen nyoba marang Bibi Sriwati? Menawi panjenengan meksa kula badhe wani kaliyan panjenengan. Yen pancen kewani karo wong tuwa kok nyang papan. Badhe kumakan. Dewi Sriwati. Kaca Putra pitados dhateng kasekten panjenengan. Percaya saiki. Boten ketang salah satunggalipun wanita. Nanging keparing pasangan pilih pokok kritanting. Nanging mungsuh panjenengan Kaca Putra. Kula saged mangsulaken rambut penutup dhateng asta panjenengan. Bisa? Paula yo kaya ngono. Ayo pulang iki. Sedaya kala saratan sarang. Apa syarate coba? Menawi panjenengan saged kunjung lampat kula ingkang badhe dirgantara kula wangsulaken.
dawuhmu? Yai Sriwati lan Kang Mas Darmo Lokawati nganti gawe kageting pun Kakang keplayu nggon mulumaku. Tenane ana kawigaten apa Kang Mas Darmo Kusumo, kula badhe ngujukaken kahanan wonten ing Taman Maduganda. kahanan ana ing Maduganda? Inggih. Banjur ana kahanan apa Adi? Ing Taman Maduganda dipun utus inggih menika Yasta menika Kiai Rambut Pinutung Malang. Sakmenika mongso Kang Mas. Rambut Pinutung ilang. Kaca putra nyuwun rambut Pinutung. Kakang Danarjaya. Yayi Darmo Kusumo. Wonten kahanan ingkang aneh-aneh. Kenging napa? Kaki Kaca putra Cumantaka nyuwun ngampil rambut Pinutung Ijimat Kalimasada. Kanggone apa kuwi? Mendho sawetara. Sriwati lan kowe Bratawati. Apa bener yen Kaca putra iki sak rampung nyambut gawe teko ana ing Maduganda? Kang Mas Danarjaya, kula niku mangertosi yambrak saking mrika dawuhe Kang Bratawati. Menika ingkang asma pusaka rambut Pinutung ingkang kula ngaken nggih Kang Bratawati. Jo. Nanging boten dangu kula menika sowan dhateng Taman Maduganda. Menika Kang Bratawati dawuh menawi dipun suwun Kaca putra. Nek kula ngantos pepanggihan piyambak, ngantos peperangan awit kula suwun boten dipun paringke. Piyambakipun mabur tinggal turu kok Mas. Bratawati, Kados pundi? pawatane apa ya, Nduk? Pawatane dipun utus Kang Mas Darmo Kusumo badhe kagem mrika yasa Candi Apturaga. Yayi Darmo Kusumo. Kakang Danarjaya. Apa bener Kang sira ngutus Kaca putra kok utus mampir to manjing ana ing Taman Maduganda nyuwun ngampil bentuk rambut Pinutung ya Jimat Kalimasada? Kakang Danarjaya. Lembe sepisan menika kula keprungu menika kula ngutus kalan kaki Kaca putra supados ngampil rambut Pinutung Jimat Kalimasada. Babar pindah Kakang. Babar pindah kula mboten rumangsani ngutus kan kaki Kaca putra. Wah, aja padha gawe usreke kuping. Ben gamblang padang arep padang nguri. Ditimbali dipurba. Bener lan orane Kaca putra. Kaca putra, ora rasane. Sumerdya sawetawis Kakang Danarjaya. Iya, Yayi. Yen kaki Kaca putra dawuh dalem Kanjeng Darmo Kusumo. nggonmu tetandingan rikala semono nentremake ing Sumedang Agung. Kaleksanan kang sira bisa mbalekake kawula saka ing Imo Imantaka. Bener? Menika leres Kanjeng sampun lambat yang saking praja Imo Imantaka sami kaprajendakan ingkang ing numrapun Kaca putra. Bagus. Sepisan maneh punmu bakal takon kelawan kuwi
jawab kanthi lilaning atimu ya. Inti kanjengmu. Sakwise kang sira mbalekake wong-wong saka ing Imo Imantaka. Apa bener kang sira mampir ing Taman Madukanda? Duh kanjengmu babar pindah. Kula boten nate mampir wonten ing Taman Madukanda. Sarampunipun kula peperangan. Namung kula wangsul wonten ing kasatriyan Pringgodani. Kowe bali ing kasatriyan Pringgodani. Menika leres kanjengmu. Ning aku nampa ature bibimu Sriwati lan Bratawati yen to ketedak ing Taman Madukanda nyuwun ngampil Kiai Rambut Pinutung ya jimat Kalimasada. Bener kuwi. Babar pindah kula mriko mboten ngrumaosi. Kaki Kaca Putra. Bibi. Ki aja selak. Ki rasa ketemu marang Bibi Sriwati nyang sajroning alas to. Sliramu peperangan marang aku. Jar kowe dirgantara. Ki aja mungkir. Aja selak kowe. Nanging saestu kok Bibi babar pindah kula mriko mboten ngrumaosi. Wong cekane ya sliramu kok dadak ngapusi marang Bibi. Bibi ki isih melek durung muta kok. Mboten mriko sanes kula. Saestu kok Kang Mas. Menika saestu nggih Kaki Kaca Putra saestu. Kaki Kaca Putra. Duh dalem kanjengmu. Yen to kang sira tumindak kudu kandha bloko. Tenane ana kawigaten apa nganti kang sira nyuwun ngampil pusaka kuwi? Duh kanjengmu. Ormas kula menika mboten nate kula mampir wonten ing Taman Madukanda nyuwun ngampil kauntanipun cukup. Jamus Kalimasada. Cukup. Kakang Danarjaya. Yai Darmasena. Nyatanipun Kaki Kaca Putra selak. Piyambakipun boten ngrumangsani yen to nyuwun ngampil Rambut Pinutung. Pramila sedaya kula pasrahke kalian Kakang Danarjaya. Kados pundi saenipun Kakang? Kaca Putra, Kanjeng Danarjaya. saiki genti tapak kemurba kowe. Nggih. Dudu Danarjaya ning aku atas nama Paranpara ing Sumedang aku. Inggih kanjengmu. Saiki tok nggopo? Bintuah Rambut Pinutung ya jimat Kalimasada. Tok sun nyampil. Tok nggopo tok sitiring ndi? Aku njaluk kanthi lega-legane atimu, jawaban kanthi sucining atimu. Kanjeng Danarjaya. Menawi sedaya kula wau kula ngrumaosi nyuwun ngampil Jamus Kalimasada. Tertantu badhe kula paringaken wonten sanipun Kanjeng Danarjaya. Nanging sedaya kula wau kula menika mboten ngrumaosi Kanjeng. Yai aneh. Nak Kaca Putra iki putrane Panenggak ing Pandhawa. Ning ora nulat marang pakatiramane kok mah nyebal kawaler. Kok umpama anakku otak kaplak. Kakang Danarjaya. Yai Darmasena. Kenging napa penjane Kakang Danarjaya ngucap nyinggung kelawan Yai Bratajaya. Monggo kula ngertos. Watakipun Bratajaya boten kenging dipun kandheta. Boten mawas menika putra. Piyambakipun tegal badhe ngedani. Yai dawuh teng nyanyak marang Bratajaya iki tak sengaja. Mergo ana dalan kanggo Bratajaya lan Kaca Putra. Aku iso gawe kaya ngono, aku bisa nerake. Ora tak jaluk panamu aku bakal muka Bratajaya. Meneta kersanipun Kakang Danarjaya kados makaten kula mung nyumanggaaken. Bratajaya. Silati enake. Yai Sri
Sekti lan sira Brotowati. Mula Kang Siraja kesusu kondur nyang Taman Madukanda luwih dhisik. Ayo katrem ana ing Sumedang Agung. Minta marang kanugrahaning Jawata. Muga-muga jimat Kalimut Sada bisa bali tumulyane astana. Kaya ngono iki. Ayo Aja cegati Kaca Putra tak patenane. Nak wis Kaca Putra anakmu tok pateni. Apa bakal bali rambut untung ing Sumedang Agung? Ben, Kaca Putra mati. Kowe tombo apa kelangan apa? Ora usah mbok cegati. Bocah gawe wirange mung gerang. Kaca Putra iki ora anakku, ora titisku. Ning umpama mati aku melu kelangan. Awit iki Senopati Agung ing Sumedang Agung. Gentimu ing besuke. Nanging ora nyono babar pisan. Kaca Putra wani njaluk jamus. Nawes ketiban godho rujauni. Salah. Rujak ngono wis mau. Ya rujak polo. Larak ngono, Mati marem matiku. Wes, kowe sumingkir. Bratajaya, aku percaya. Kebranane atimu mergo kanyonyo saka dawuhku ing Pendhapa Agung. Nanging kabeh mau tak sengaja. Aku kepengerti sepira toh muring-muringe Bratajaya karo anake. Jan metu saka njaba, saka ing sanjabane Pendhapa Agung. Apa kurang percaya? Ndur apa sing mbok karepno Kakang Danarjaya? Lah iki. Nak ing Pendhapa Agung aku paling dawuh Kang Manekawarna. Kawula cilik padha kaprungu padha ngerti. Mula ing papan kene aku saguh dandani Malsi Kaca Putra. Mongso bodho aku bali Sumedang Agung. Kanjeng Wadarjo, Kaca Putra, tenanipun wonten kedadosan menapa kahanan wonten ing Praja Sumedang Agung. ing ngene ya, Le. Ning Sumedang Agung iki ana maling. Maling Ning membo pasuryanmu, membo kowe. nyembari dhateng Kaca Putra. Ora ngerti. Oke. Maling iki mau maling kang wicaksana. Sekti ing Mahambara. Pilih bobot ditanding. Ini. Kaya sapa? Kan buat dan narajaya. Madeko
panjenengane mengsah ingkang wonten kembaring datu kula Dirgantara Kaporo. Nyambakipun sampun ngasta jamus kaliwasa. Napa kepareng pawongan menika badhe kula bujuk. Kadek. Kowe kudu iso bujuk pawongan kae nanging aku bakal paring dawuh marang kowe. Sadurunge ing mengkene mbuh aku, mbuh Punggawa Kraton teng bakal nyenekake maring kae aja nganti tumbuk. Mulane kowe bakal tak paringi titikan. Iki kalung wasiat. Bujungen maring kae cek men enggak. Soal negari wonten ing Praja Sumedang Agung boten tekan gawe saking malih bagus. Kepareng kula nyuwun pamit. Sriwati. Aku bakal tejak marang Sriwati. Mergo ing Sumedang Agung iki wong kang pinter manah. Iki wong Sriwati. Kanggo manah maling kang Kimbawana Kacaputra. Nak ora Sriwati ra bakal Sriwati tak kari yo.